Makhluk ciptaane sing kuwasa siji iki lek gak dikai uyah iku mesti gak gelem ngombe. Sopo maneh lek kudu sapiku. Lah iki wis ketok kan rek aku nyepakno banyu ning timba. Terus tak gawa nang mburi. Soale omahe makhluke sing kuwasa iku ndek mburi rek. Lah iko wis ketok kan rek makhluke. Wis padha ngenteni. Yo iki lah rek aktivitasku lek pas sore hari. Puprek ning kandang ae. Yo jenenge ae urip ning desa yo aktivitase ngene-ngene ae. Ngombeni sapine ki mang wis mari ndek kene aku tak ngosok-ngosoki isor iki rek. Soale ku wis rega terus lunyu. Katene gak gampang lunyu wong iki lho plestere alus. Dadi ya diluk-diluk kudu disikat ngene soalnya kan ono bocilku rek kuwatir lek wedi tiba. Pemane lek munggah iku sandale mesti digawe. Dadi ya gampang reget. Ya wis ndek kene pokoke wis tak sikat-sikat ngene. Sekirane wis ora lunyu ngono lho rek terus tak gambyur-gambyur karo banyu. Ora ono sing kepengin tuku kaos koyo tekku iki ta rek. Regane ku murah ae mek 20.000. Kaine ku adem, alus, molor. Ukurane ku tersedia mulai cilik sampai gede ya rek. Lek sing katene tuku delok ae rek wis tak cantolno nek keranjang kuning. Wis nyikat-nyikate mang wis mari ndek kene aku tak makani petekku rek. Aku iku yo gak gur ngingu kucing tapi yo ngingu petek yo ngrumat sapi. Yo penake urip ning desa ngene rek iso rumat-rumat petek. Engko aku gak ngrumat tonggoku ngrumat padha ae teleke teko omah-omah. Ya wis larek makani pitike mang wis mari terus aku tak ngresiki ngarepe kandang. Ki ku laran suket sing garing-garing. Ki tak saponi tak dadekno siji terus marine katene tak bong. Iki larek gak omese aku lek gak udan iku mesti bulduk lek pas wayah nyapu. Soale ndek kene ku wis masuk ketiga, hawane adem wis ra enek udan. Dadi ya wis blduke teko ndi-ndi. Nyapu-nyapune wis mari, larane iki ya wis dadi siji. Terus aku tak nggaruki cletonge iki rek. Engko lek bagian nimpal apa jare bojoku wis. Pokoke wis tak resiki, wis tak sapon-saponi. Lah iki aku ngekeki kode ning sapine rek lek aku nyapu ning burine. Soale aku iku wedi lek moro-moro diketek. Kebayang kan lek diketek sapi kaya apa rasane. Lah iki sing terakhir aku tak nyumet larane. Bagian iki aku sing gak sepiro entos rek. Cedhek geni. Mesti suwe sing katene urip. Lah iki wis urip genine. Terus tak tumpuk-tumpuk ning dhuwure ngene bendang kobong. Lah iki wis mari kabeh ya rek. Bojoku wis mari ngarit, kandang ya wis resik. Ya wis marine cus adus terus ngeterno genduk ngaji.